gunung dicembengke. Jengleng kok jembengke. Iya. Jengleng. Oh iya jengleng, heeh. Kowe bawa aku jengleng, aku bawa kowe jengleng. Oh, kentenan. Ayo ta. Kowe sing nom sik sing jengleng. Sing aku sik. Heeh. Sing bawa. Heeh. Iya ta. Sing manut. Sing cilik. Ketoke ra pantes sih nek sing nom sik. Ya ben adil. Sak. Iki meh ngopo? Bawa. Bawa kok biasa lho. Sik piye? Sik sigrak. Sigrak. Tanggapan barang kok bawa. Saben abangi. Ya ngono, sing saben abangi yale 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 yale. Ala saben abangi. Unjak, iki ngopo ku? Jare saben bengi. Lah kowe ngopo? Hah? Ngopo? Ayo mripatku tak tutup to. Apa nek wengi iki tutup? Agen peteng. Ha bengi kan peteng. Ora mesti tutup potok. Ndak yo. Ana peteng dedet liwengan kok ora ngerti awan ora ngerti wengi. Akeh kan wong wuto. Rabemu. Alawang-wang nyawang nang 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 kona. Uncek e uncek uncek. Hop. Lho lho lho. Sing ameh mbok jembleng ki sing endi? Anuk sing tuwa. Ya enteng kok. Aku. Kona. Yeay. Ini lho kowe ra iso. Apa nang jemak kok? Tak nonton iki. Lah, lah ngene iki. Lho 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 lho. Ah. Oh, kudu dipaske. Kona. Sing suwe, sing suwe, sing suwe. Hau. Aku kan podo kowe ra iso Kang. Ra iso piye? Kowe iso ngepaske kahanan kene. Lah aku pas dengkul kok. Dadi maklok. Eh, kowe iki nyawang tak pekekehke lho. Mula wong iki sing gedhe. Dadi umpama ketemu ning dalan iki wis pas. Eva apa kabar? Pas. Elia apa kabar? Pas. Dembi apa kabar? Pas. Wis iso. Eva apa kabar? Plek. Elia, apa kabar? Mbok Tumbi, apa kabar? Ada kaya beduk iki malan. Gah, mosok kaya beduk. Ndak endang. Allah Akbar, Allah Akbar. Kayak lambemu ngasar kok jam 5 ini kok enak. Aku nonton bedok. Oh, gelandang. Iyen memajang. Dodak wak. Iyen memajang. Dodak wak. Dodak wak. Dodak wak. Tak selonjor duduten. Tak selonjor duduten. Mataku belen solutan. Goyang. Kiri. Goyang kanan. Iyo kiri. Kupu-kupu siang makan nasi kalau malam minum susu. Susu-susu prawan sekerera karuan. Susu-susu rondo enak era sepiro. Nek kutuk non tekmu. Nek kutuk non tekmu. Nek ku gandel tekmu mendel. Nek ku gandel tekmu mendel. Tak kentung-kentung trot-trot. Ini segaan nopo. Ngawur tok eh. Oh segaan kok. Nek ku gandel tekmu mendel. Aku rasa jogeti kok. Kalian ini jogeti. Dan memajang. Tung, tung, tawamu. Lek, tung, tung, tawamu. Tak selonjor, dududan. Dududan. Tak selonjor. Dududan. Tak selonjor. Dududan. Tak selonjor. Pak ame, ame. Belalak kupu-kupu. Siang makan nasi kalau malam minum susu. Susu, susu, prawan. Segera karuan. Susu, susu, rondo. Enak era sepiro. Nek kutuk notekmu. Nyanyi telu rahap kabeh. Mbok ratani. Penak kowe dedeke pas. Aku kowe ngene yo. Ngene yo ngene yo. Ayo tak praktekke.
ngene gendang bokmu lek gendang bokmu ayo gendang bokmu tak slonjor dudutan tak slonjor dudutan dudutan lek bebe karo manten nanya ora apa-apa lah kene ditung kene wes kene kok masak to ayo iya bojone gendut kok dadi wes mergo pusing gondo apa kembang aja bal ayo kembang marbrene marbrene maksudnya kembang api wae weton weton gunung gunung ngopo Gayane ngono lho. Sing nom sik. Ah sing nom mak wus kok pomene sing tuwa. Coba nek kinclong, kinclong dadi umpama laler nemplek kuwi mleset. Nah. Nom nom. Sik ah. Ngapa? Anu ngono aku tak tutupane sik. Apane? Anggo ndo yo. Sampeyan. Terus. Ayo siji ne. Aja to Mas, mesake anake lek warti yo. Aku ki ngewaki. Ngewaki, ngewaki. Dadak gaduh. Lah wong jejeg ngene lho. Aku tenane ora. Apa to? Ora kei tenaga. Pacitan. Kecitan. Ayo. Pacitan. Apa umum bawa kok kecitan? Pacitan kok kecitan mbamu ki perlu. Lah kaset kuwe kecitan iki. Pacitan. Ganti to. Mula nek tuku kaset ki sing anyar. Ngawur tok. Ayo nang. Pacitan yang ngono kuwi Pacitan Sarawi Jena Asoy Pakde sapa ora kaya aku iki lho wong trio trio nang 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 trio iya jek carane piye kang aku anggar ngerti boe dembe anggar krungu mak biak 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 kowe to dong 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 biak biak wong sing mbok mate kono ae yo lah kiduke kene kaya yo raine kan mlangak yo iso pegel suwe-suwe ora ora panas Tian janjine piye mas janjine kepiye jamaso-maso ora ya Allah ngapa to mas penak to mas penak lho dikempet nang wedok ayu-ayu penak to penak opo mbih mbih remuk opo enak yo tetep penak no yo timbang bojomu nang makan ora penak kita-kita yo ya ora iki nyawang iki rada mlunduh-mlunduh to ketok manis-manis to yo bojoku nang omah opo mas rupane blek-blekan wedhus popine blek-blekan iki ngawur tok ae wis nano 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 Kau meriokan? Angku. Mawi riok to yang anu mawi riokan. Nah, garenge ini kan ngriok. Nah, garenge kudu ngriok. Unceke ora. Nah, sing ngomong sapa? Iya. Iki engko ra mung riokan, ledek kethek ditokke. Wis. Wong enek lek kethek kok ora dimanfaatke. Ledek kethek barang metu. Ya ketheke ketheke lha nek kowe mentelenge nang aku iki lho. Enek ketheke mentelenge nang aku. Tenang Mas Agung, kula gayengke Mas Agung pokoke. Ora mung ngriyokan ledek ketek metu pokoke. Ya ning ora sak menteleng nang aku to. Ha ketheke mentelenge nang aku ae lho.
panas udan aling-aling sampai gunung terus direoke. Iya, tak kira kowe mau arep bawa panas udan. Panas udan. Udan panas aling-aling capek gunung. Sikile uncek karo pedale padha. Wong edan dibroke tenan. Ayo ndoki baleni neh ndoki kaya apa ki lho numpak iki lho. Ajar latihan. Golek panganan sak amplokan kok ameng-ameng nyawa. Ngodok. Ngodok iso. Ini uculokan genjot. Dibenahi. Orang, wes orang. Aman pokoknya nanti. Lo rampung lo. Aurung rampung kata bang Mari ciloko. Hey.
cek, aku gelem, aku gelem. Ame nguyoh, nguyoh sanggon-gon lo. Ki lho para pekewong lo. Wong jenenge kethek kok ya. Kethek kok di pekewoh. Diatur kok ya. Ngatur-atur. Wis ah. Wis. Mpun darang, Pak. Mpun. Mpun nak. Mpun ge, Mbah nggih. Mpun, Mbah. Mbah. Mbah Ris. Mpun nggih. Mpun. Jenengan kok gumujeng mawon. Oh. Jenengan napun nangis tuwean kok ya nangis. Aduh, duwe putu kok dikethek. Aduh. Aduh. Mas Uncek dalam. Matur sembah nuwun. Oh, nggih. Okay. Kene panjenengan tiang kalih sampun. Nggih. Dadakake senenge keluargaku kabeh. Oh, nggih, Mbak. Mas Gareng. Nggih, Mbak. Matur sembah nuwun. Nggih. Wah, rumangsaku sore iki jan seneng tenan lho. So nek kepethuk ning Solo aku calon apa? Gubernur. Wek gubernur iyo. Jawa Tengah. Alhamdulillah. Wong jeng bene menawi kepanggih ampun. Ditan ngono. Bapak-bapak, ibu-ibu non sewu lho iki. Aduh. Keja. Wes le. Pun, Mbah. Nggih. Nggih. Yo. Sing nyanyi saiki sapa? Niki. Niki bawane dereng rampung. Nggih, Mbah. Nadia. Gunung nang kami pun monggo. Decaman. Ayo pun Mbandaran. Decaman parjo. Hey!
Sampun Mbak Aris, dawuh panjenengan sampun dipun estokaken. Caping gunung. Caping gunung. Jangkep komplit. Reok nggih.